pun Pak Agus nggih wonten ing Banaran nggih para petinggi Tulung Agung kepareng rawuh Pak Bupati Pak Wakil Pak Kajari Pak Dandim Pak Wabub nggih rawuh Pak Dandim Pak Kajari Pak Kapolres sedaya rawuh luar biasa kula apal kabeh piantun Banaran suwi nang kene kok Kok apal kowe? suwi nang kene aku 2 tahun nang kene aku melok nggone Yeni karo Srikah Walah kowe saiki ning kono to. Gene tumgake. Gene apa nih gene Jawa? nggone Yeni karo Srikah Aku gene sum ae ora tau ketemu awakmu belas aku. Kaya rumangsaku. Oh tukang parkir kula riyen. Mriki niku Pak Agus karo aku ngene, Dik. kanca plek Ngene aku. bolo apa to nek karo awakmu Pak Sering Agus kecantol maksud iki. Babat seminton Dik bendina aku ning kene. dadi apa Babat seminton. badminton Lho, babat seminton Gudange kan anyar ning mburi aku sepel-sepelan. aku mau didudoi rono Mas Jenengan. ditantang karo Mas Agus Alah saestu Pak Agus niku badmintone tibane penak. tibane gak iso tibane penake Maksudnya maksudnya benjikok ya tibane jan penak tenan. kok iso Benjikok ning ngarepno glundung, memburi glundung dadi tibane iki penak ngono. rumangsamu Pak Agus si bal mbok piye kowe Lah bunder kepangke sedulur Monyet bunter iki kae ngono piyayine subur piyayine subur mulane pawakane rada lemo Oh ngono ya. jarang olahraga Lho bendina olahraga lho jane. olahraga apa kuwi Ya badminton, futsal. Pak Agus iki komplit badminton, futsal, olahraga semua. Bal-balan. Iya bal-balan. posisine dadi apa Gedabek no. kok iso gedabek iki lho Ning mburi dhewe iki lho. kae jenenge bek Lah iya lah nyerkel kan munine gedabek ngono wong gedhe kok. ya beda karo awakmu berarti Iya no aku beda no. kowe kan dadi gelandangan ya Gelandangan diem kurmu. Gelandang ora usah mbok keingat. gelandang Iki desa bunyi iki Banaran nandur sayuran neng pinggir sumur apa? wong sak Banaran panjang umur Amin. nandur sayuran neng pinggir kali wong sak Banaran banyak rezeki Amin. nandur sayuran neng tengah sawah wong sak Banaran kabeh barokah Amin. Aku ya lentang nandur apa duwe apa ora oleh nandur to kancah niku. apa duwe Yo duwe kok. Nandur Banaran ning alah kok iso nandur Banaran Nomor apa piye ta awakmu? Nandur sayuran Nandur sayuran ning pinggir kali wis awakmu. wis Oh alah. Nandur sumur sayuran ya wis wis sawah. sawah wis Kabeh-kabeh mbok tak beki tanduran kok Mosok sawah sithik ora enek. ora enek Nandur sayuran aja nggon sing peteng-peteng. nah iki lho apik Iya, kena ya. Wong sak Banaran muga-muga meteng bareng. Iso dijangkrik. kurang ajar kok iso meteng bareng lho rumangsamu Eneng sapi ditutuli pitik. apa wi Pak Bupati kula nyuwun dhuwit. kurang ajar iki iso terlalu ngono jenenge wong iki kaya panjenengane Pak Agus Piye Mas Yuda dalu punika ngawontenaken tasakuran gedhekke rasa syukur wonten pangwasaning Gusti Kang Maha Kawasa Gusti Allah Subhanahu wa taala Ya. awit sampun kaparingan nikmat barokah taufik sarta hidayah ingkang sampun dipun tampi mulane di apa ki dikebakke rasa syukur Berarti wong dawuhe la in sakartum la asidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid apa, Dik? sok sapa sing gedhekke rasa syukur marang pangwasaning Gusti bakal ditambah nikmate sok sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmating Gusti sak temene adab Gusti sangatlah pedih mulane syukur iki penting Maksudnya syukur. tur wong syukur kuwi landasane kudu ikhlas al ikhlasul ruhul ibadah wong ikhlas roe wong ibadah ki ikhlas Berarti kaya ngene ya iki Pak Agus ki ikhlas ki mesti swarga cadangane apa Amin. meneh sing rawuh sakmene mbane dawuh para kiai dawuh para pinter dungane wong 40 padha karo dungane wali siji nek sing rawuh sakmene kae wali pira sing ndongakno Pak Agus Wah, iki mesti kasembatan sing dijangka mesti bakal kasembatan wong sing penting ikhlas no. ikhlas Berarti bae ngomong-ngomong masalah ikhlas sak donya iki paling ikhlas dhewe wedhus wah, kowe madakne Pak Agus karo wedhus apa piye to kowe iki jane kocluk kowe. aku ora madakne kanggo contoh tolok ukur Oh, tolok dadi ning ukur. donya ki sing paling ikhlas dhewe wedhus kok iso wedhus lah wedhus sampean terus pas Idul Kurban sing dikurbanke wedhus sing entuk pahalane Ya sing ngorbanke. sing ngorbanke tahu wedhus sing njaluk aku bagai saiki pahalane ora tahu ta Berarti sing paling apa? ikhlas dhewe wedhus Lah jenengan sing ikhlas napa lak jenengan ngertos? Wong menungso nggih. ora menungso kabeh apa ae Lho aku ya ora wedhus no. apa Aku malah sapi wedok.
Lah kok ikhlas sapi wedok lho. Ya bocah ki ra tau roh sapi perah ora. Mbok yo lali akeh. Mbok yo lali ta. Sapi perah nuwun sewu. Isuk susu diplotot. Iya. Bengi susu diplotot. Sok-sok sore susu diplotot. Sedina sungi ping 3 sampai ping 4. Tahu tumen sapi njaluk aja mbok plotote to aku ra binen. Tahu to ngomong ngono sapi ora tahu to. Ikhlas banget mosok aku digantung terus ngono mosok enak ngono. Kok diplototi terus kok gak ndang dirabi ta? Lho lah ya. Oh iya ya. Kowe ikhlas sapi lho timbangane wedhusmu berarti lak para ikhlas-ikhlasan tetep ikhlas aku lah karo. Kowe karo awakmu ikhlas? Ikhlas aku. Sik nek ngomong masalah ikhlas kula tes nih. Jajal tak tes saiki. Tak bukti keikhlasanmu. Pamane pas dina Jumat. Awakmu mesti Jumatan ta? Iya. Delalah budal Jumatan jarak 200 meter diceluk karo tanggamu. Cil sapimu cul, kowe pilih Jumatan apa pilih ngurusi sapi? Ya tetep Jumatan nindakne. Sapimu ngebyong tanduran seneni tanggamu dosa kowe malahan. Ya maksudnya nyapo lho sapi ucul jam yah ngono ki lho nyapo. Ya salahe. Jangkrik. Ora ikhlas lho, ikhlas ora iso iki. Sing nunggu ikhlas ya to. Ora ikhlas. Ya tetep nindakne Jumat tandurane tanggamu entek kowe diseneni pangani sapimu. Lah ya sapine ya piye terusan awakmu apa iso? Lah ya bisa dong aku kok iso. Tak kok iso tenan. Oke. Kowe wong ikhlas tenan. Ikhlas. Saiki umpamane dina Jumat, sapimu Jumatan. Aku sing Jumatan goblok kok ngono ya sing Jumatan aku. Awakmu Jumatan dina Jumat. Oke. Ya ta? Mari ngono aku mlaku 2-3 jangkah diceluk tanggamu. Doh. Sapimu ucul, apa sing mbok lakoni? Aku tetep budal Jumatan. Sapimu ngebyong panganane tanggane. Ora iso. Lho, sapimu piye? Sapine sapa? Wamu. Sapa sing duwe sapi? Wong aku ora duwe sapi kok. Lho, piye bocah iki tuku wae? Wong aku ora duwe sapi ngenyek weh, wedhus pitike ora duwe lho kok iso sapi iki lho. Jangkrik omongan angel rem tebas karo iki. Tetep Jumatan aku ora duwe sapi kok. Sesuk tuku wae. Kowe iki rumahsaku padha-padha maune kowe roh aku mlebu rene geger. Nyapa? Lah nuwun sewu. Iki lho sapi iki lho diterusne. Lah sapi. Lah sapi apa diterusne piye wong kowe ra tuku ngono lho. Ora duwe lho. Lah kowe apa sapi? Lah duwe aku lah sapi roh sembarangane lho aku. Lah aku ya roh sembarangan. Bedakno bak sapi. Lah sapi saiki ndase ngarep buri ya. Ya. Tak tekoki saiki. Ya. Lah ndase ning lor, buntute ning ndi? Buntute ning kidul. Alah, sapa sing ngomong tak tapukane lambene sapi? Ya to sapi ndase ning lor, buntute ning kidul. Nyapa ning kidul bareng ya. Lah sapi ndase ning lor, buntute ning ndi? Ya ning gone no, Mas. Mbah iki diongkek ngalor ngetan ngulon ya terserah sapi. Nyapa lho ngurusi sapi kowe iki lho. Oh malah goblok aku suwe-suwe. Lah piye ta kowe iki omonganmu? Aku lek wis genah to lek ndase ning lor ki buntute ning sapi lanang wedok. Ya, ning kandang. Nyapa? Sikile pira? Ya sikile 8 no, sapi loro kok. Ah, ra iso. Sapi lanang wedok ning kandang sikile pira? 8. Salah. Lah pira? 6. Lah kok iso 6? Sapine kawin. Lah alah, jangkrik iki omonganmu. Kowe iki rumangsaku. Aku iki mau munggah rene iki wis kudu nesu ae ning karo sebabe iki lho ya ngopo. Lah nesu kan ada sebabmu sebabnya to wong kuwi aja nganti. Ya ora ning ngono aku diremehne lho Mas. Lah sing remehne sapa? Lah kula niku ngomong aku sapa sing remehne ngomong aku mumpung aku ning kene. Wani kowe. Sing ngomong sapa tak tapukane cangkeme. Lho ora ning ngono. Aku tenanan iki Mang. Napa? Kula lak teng nuwun sewu teng nggen ana apa ki? Ning nggen ngarepe terminal. Aku lak tuku mie to ning kono delok mong. Tuku mie ning ngarep terminal. Lah kok metu mbuh apa kernet apa-apa Harapan Jaya. Harapan Jaya. Lah kok aku dituding-tuding to? Piye? Boyo, boyo. Aku dituding-tuding boyo. Boyo jengkolmu menungso celuk boyo. Untung rata antem ki mau kernet ki mah. Aku wis nesu tenan nomor piro iki kok ngene wong benaran kok enek kaya ngene to yo. Aku nesu tenan wong dikoyok ngono ne umpamane awakmu dinyek asu-asu. Nesu to kowe. Aku dinyek boyo-boyo aku nesu no. Kernete piye? Loh, kowe aja meneng kowe. Aja ning kono. Mandhek kok mudhun lak wani. Tak antemane aku ya ngono. Parani dhek mlayu. Sing salah iki kowe goblok. Lah nyapa? Boyo-boyo kowe karepe ra ngarani kowe boyo. Lah nyapa? Kowe iki dijak ning Surabaya. Lho aku pengen Banaran ning Surabaya piye to bocah iki? Aku ki ape rene goblok. Kowe iki ngerti apa to tanggapan ning kene wong genah bengi iki ning kene ning Surabaya golek diengkulmu apa piye kowe? Aku ki tanggapan rene ora ning Surabaya. Omongan kok iso mulek. Lho iki aku kowe iki lho ditawani bis. Lho ngenyek kowe ning aku. Wong duit ora gablek bayarane mbuh iki pira ora ngerti ya. Nah kok ngomong kaya ngono, kowe ngenyek ning aku kowe. Kok nawani bis lho. Wong rene numpak ojek. Karepe kowe iki kon numpak bis. Moh aku pilih ojek celak cedak ngono kene iki cedak ora usah numpak bis. Jak ning Surabaya kuwi lho. Aku apa ning kene? Kowe iki ketoke kancane kondektur apa trek anu kowe iki kita. Iya. Kowe
Kowe kancane kernet kowe kita. Wong goblok kok iso munggah panggung ngene iki Jan. Lho aku ki nesu tenan lho Mas mulai mau sore mang. Kowe iki ditawani bis. Sing ape nuku ki lho sapa? Duwike sapa? Iki bayaran bengi ki rong karuan pira ora ngerti aku. Jane masyarakat nomor piro to kok goblok kok iso pitung kecamatan dipek dhewe. Piye ta? Piye? Kon numpak bis. Moh aku numpak ojek cedhak terminal kene iki cedhak. Kowe jane ngerti apa ora ta kowe? Kowe kancane sapa? Kowe kanca aku apa kanca kernet kae mang? Tak antemi dhewe lho kowe malah. Jel. Kira-kira kowe di anu kon nyupiri bis. Lah alah kok nyetiri bis. Numpak sepeda mboten saged nyetiri bis jenengan pripun to jenengan niku? Lho kula niku tenan lho iki nesu tenan lho aku saiki. Lha tenan lagi aku Mas, aku nesu tenan mulai sore mau aku wisan koyo ngene iki kelakuan. Kowe iki dijak ning Surabaya, Nyapa rono iki lho. ditawani bis. Lah alah malah rono. Kon numpak bis. Wah, gah, aku ki ape rene gini Pak Agus iki lho. Nyapa ning Surabaya ditawani bis iki lho. Ayo medun ayo. Lah nyapa? Gelut wong loro nang ngisor lho gelut. Aja nesu. Engkel-engkelan wong kok